Sura mamayut Kendra Pararupa Pangesas kati angin Pangsampal kepratan Sira-sira Satolo ayu mangungsi Kakyak kakoto Noko Reca manik sejatining alam kang tinuding jagat Paman Surati mantra Awun-wun wonten pangandika ingkang adhawuh Gerhana Adipati Baswara Kangsa tumapaking dina iki nggonku bakal miwiti ngungkih cara budidaya ngreka daya njungkeng kawibawane Ratuing Mandura Prabu Basudewa. Oh iya. Sono adon-adon jago iki nggonku gelar karti sampeka loro gawe. Loro damel liripun kados pundi nggih? Karo nyilem karo ngombe sambil menyelam minum air yo karo nyilem karo ngombe sepisan aku pengen ngrebut kamukten negara Mandura sing angka loro aku bakal goleki anak Ratu Mandura Kakrasana Narayana kang sarta lara ireng sing jare dijelekke ana ing Widara Kandhang ning diopyak dening Padya Balaku Kakrasana Narayana lara ireng ora ana sing ana wong kempong piret jambul wanen sing jenenge Demang Sagopa. Oh iya ngesaken dawuh. Dina samangka loro gawe sepisan jungkeng kawibawaning Ratu Mandura sing angka loro golek tedak turuning Basudewa. Sing besok calone bakal diwene panguwasa ana ing bumi Mandura. Sendika ngesaken dawuh. Mang Tata yo diwiwiti adon-adon cakola